mulane sekabeng para prajurit ing tumapel. Wektu dina iki wis padha samapta. Wis tak papanake ana sak tengene alun-alun. Kabeh mau pancen bener Kakang. Prajurit sing tak kanthi wis kapilih sekarang gambeng-gambeng. Mergo sing di tuju awak dhewe kuwi omong ke Belanda. Kula saka kuwi wis tak pilih siji pokok siji. Uga rampen kanggo peperangan. Babakan Badomo lan kanggo mangan kabeh prajurit. Wis Sumadyo, Kabeh wis samapta. ya. Yen Sumadyo tumuju Padas Gempal nyirep Granda, kanggo Kanggo ngawekani budale para prajurit. Tak borowake kelawan. Ayo Kakang. Makaryo ngestyo sancoto lumaksana magita-gita. Tajo! Tajo! Sepisan meneh pitukas kelawan. Aja tuwuni ing panggon. Yen kowe bisa nuker kabeh kelawan ing Padas Gempal. Tajo! Tajo!
Sing taun ngapis kepungkur, aku percaya karo kowe. Nanging iki kudu hati-hati. Sampeyan ora usah kuwatir, Kang. Bolos-bolos padha cokan caket terginas. Ora usah kuwatir. Aja mung trimo mung bloko. Dibuktekno. Ya, omong ae. Omong kowe. Latihan kok sampean tok candhek ngene to, Pak. Kanca-kanca padha peringatan ngingeti nggonmu kegraden kuwi to. Ning weteng ya sebah. Lah kok sebah iki kene ya? Raden Yahna Yahmene. Ora ana undak-undakane babar pisan. Jane sing mbok pikir kuwi apa, Ngene lho, Kang. Nek perkara gelut aja kuwatir. Yen kalah jotos dinotos limpe saka mburi. Ya ngene iki wis tak jaluk. Oh, ya ancen ngono to, Pak. Ora tembung sekecap rong kecap tatah titis tetes. Ya. Lah terus iki karepe piye kok sampean tambek? Singa weren. Singa lodro. Singa karo. Karo. Singa ketek. Singa ketek. Kowe kabeh. Piye, Kang? Tak candhek gonmu beradal ana sak kiwa tengening desa Padas. Piye lek, Kang? Saben dina ya anggonku blandel kena tak anggo mangan, tak anggo ngombe, tak anggo wedok. Lah nek aku leren terus kepiye lek, Kang? Sing tak karepe aja brandal sak kiwa tengening Padas Gempal lan desa ngadesa. Lah terus brandal ning ndi? Iki aku duwe inceran. Wih, apa kuwi, Kang? Oh, iki hati-hati ketoke kok. Aku kuwi duwe inceran sasaran sing tepat lan pas. Apa kuwi, Kang? Mesti nek diprediksi. Ora ana liya. Ana ing Tumapel. Lho, Tumapel. Iya, ana apa, Kang? Ana apa matamu iki? Lho tembunge ana apa iki? Ana sapi, kebo, mas-masan saklo liyane. Nek kowe brandal sapi, kebo, kuwi abot. Nuntune ya rekoso. Nek kan ya lumayan untunge. Pasar mulaan ki ya ada. Sing digoleki sing enteng-enteng. Mas Picis. Oh, duit. Kowe nyambut gawe sepisan kanggo mangan sak anak turun nganti 7 anak. Nah, iki sing tak rembug, Kang. Oh. Iki nggonku begal iki kapan? Saiki apa sesuk? Apa dirancang sadurunge? Iki wis tak petung, temuning petung. Ya dina iki kowe tak jak temeka ana ing Tumapel. Jarah rai ya bandaning para nayaka praja ing Tumapel. Enek berarti enek celure disiapno kanggo begal-begal. Rasa ngerti. Coba. Gua Padas Gempal. Iki reruntuhane Kraman Bromo
ora maling copet lan sapitunggalane. Iya. Singa gobang sing ndi, singa luwung sing ndi. Nek kowe durung ngerti iki, singa gobang, singa wareng. Singa garong. Kabeh para singa ing papan kene. Ora perlu aku meksa kowe yen perlu kowe mbondo tangan tak goeng tumapel. Cangkemmu anggramu ceplak. Ora sawedi. Kowe aja pamer kowe sandang penganggomu apik. Nyoncong pusaka sing sakmono kae. Nanging singa gobang yen to kok cuwi pusaka sing model piye wae. Sing bentuk apa wae. Mripatku ora sangsaya merem nanging sangsaya mlotot kowe. Tak jaluk kowe aja nganti kecekel nyawamu nanging kecekel ragamu. Tiba kosok balen. Tak jaluk kowe aja nganti bali ing Tumapel dadi batang nang
Sida ijen dejen. Sida. Saiki Wis kadung nantang.
Piye? Yo sing dicakno kancane dhewe lha apa sing aku. Yo melu
Jagoku sing pangan perang. Terus aku panah perang. Ora sudah panen.
Jojon. Ora. Kosem kurang ngene ae kayak Jojon. Segelan kas main nyusul ya. Terus wae. Umup. Nek apa? Umup. Sesuai plang. Ora itu ora cocok sama tuaku terus. Pojok. Aku tak kamu ketak-ketek kowe. Semangate, ana cewek yang sampe kok. Tunjukkan pesonamu. Hei, kowe tau tumbuk brandal ta sudah? Sabar ya mesti. Dia untuk loro. Untera. Terus nemu ah. Jaju satu tau ora? Ya. Ditonton cewek jadi grogi.
Piye? Nek pengen penak awak. Pasrah nang pondok donyamu. Bali yo. Penak temen tembung. Yo. Kowe bisa duweni bondo dunyaku. Yes mangke iku beruntung di papan kene. Yen pancen ngono tuku sih aku man. Pancen. Senopati kemapa ora kok gawe sebelum. Yen kowe mangan dari sak tenangin kastekku. Yes. Lagi muni yo. So, yen pancen kemetae Satria Maju, men. Aku tolongin. Waduh, matur nuwun. Aku ape ora. Aku nek rasane mang kowe tak kumpul blok bokek. Piye? Ndak saiki metu ndak semiki lebokno. Udah kondo ah. Kondo ndak ku lebokno ndak ngono. Butute. Butute. Kas kalau kamu. Kurang aja dawa. Iya lali. Kan koyo ngono bakal semikir. Hei, apa? Mana mencili iki sapa? Hei. Aku nasi Hei. rumah. Iki sapa? Manuk kuwi sing gedhe. Iki sing nganggo uci lah apa kowe? Kowe ku sing naga apa ora sampe lo nganggo? Tengok lungguh, kowe iso kari bayari lah apa melu bayari? Kowe apa jelek bayaran? Apa jelek bayaran ae kowe? Kowe bali nelo miber. Kok jero miber? Lah. Aku isi. Ayo musuh kowe. Buntutnya. Tekone boleh lah timbang ngaboten. Ayo. Mibra. Waduh mati ya ampun. Aku cukup pateni. Yo, kelok dulu mah mbok teno kok. Salah alas wis entek aku mangan ning desa iki aduh. Waduh! Mati aku, waduh mati aku. Aduh.
Ojo yo. Mati aku. Celeng! Celeng! Piye neh? Urung situ tak tembak, ojo mati sik. Urung kok terus? Ya urung. Lah kapan? Kano. Wah! Apa? Setan! Iya. Aku setan. Wah! Apa? Sudut bolong! Tutu. Genderuwo! Ora. Pocong! Iya. Apa? Kayak kebun. Pocong orang pacar. Pocong medeni wong. Malah wedi. Balap madu ning ndi? Wit! Drone. Wit! Setan ora, iya. Pocong iya. Pocong! Ya ya wedi. Selamat malam kumpul. Ya kok wedi ora? Ya kok balik kok? Balik gue Mbak Mudin. Eh? Jangan tolong Mbak Mudin. Oh, Anak Mudin dak kluthuk. boleh. Boleh. Assalamualaikum. Mau nek kene mbek sapa rek aku tak concoe santai so. Hei! Stay! Lewat! Stay! Mbak Mudin! Mau parenan iki. Di bongi. Di wae. Kasek. Wis tak delok. Wis tak delok. Nek ora ono, nyebar. Terus nyebar. Modir kaliori. Nek di Kampung Kulon. Terus kali nanas. Gagang modir kumpul lah. Tiga modir rombok dan kumpul kono. Durian. Mbak Mudin. Ora. Putih durian. Mas, melu. Ayo. Tak goleki. Aku semua. Aku mau dicini pocong. Mudin dhewe wedi pocong. Ada aku masih kedeni kue kok. Untuk mono. Wes tenang ae, ora usah wedi pocong. Pocong ini langsung dongani. Tenan apa ora? Tenan lah, Bro. Aku tetep menan sik. Nek ora menanku, ora haram.
Pantes bro. Mbah. Ana apa ora sawedi. Ora sawedi. Lele, balik. Potong jam lutuk. Kuburan jam lutuk. Ya tak pasang kowe. Rene. Tak dongani. Angkat tangan. Aku dibondo. Angkat tangan. Ora iso takut bondo. Angkat tangan sih. Ora iso. Aku ora medhil kowe. Lho piye? Apa nyebut tudut? Oh iya kowe. Wah, asu. Bah. Turun tak urusi. Saiki. Tembak kowe. Ojo. Tak turun. Iya. Gage. Tekan ya. Yo. Mbah. Kalau dibuami terus diobong lho piye? Ojo. Sakake. Rumah saya telo. Aku diangi. Atuh. Apa? Iki apa? Rokok mbok sempetno. Lu sing udut kowe dhewe kok. Sing udut kowe dhewe kok. Mantap, sepeda dhewe. Yo, lho, iya rek. Beto iku. Kok nek kowe man. Bismillahirrahmanirrahim. Dewe. Des keloro. Yo wis menengah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Lah kudune pisan rambute rono kok. Aku imam ke makmum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Annahu la ilaha illallah. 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 Etan kali, turun kali. Etan kali, turun kali. Tengah-tengah tanduran pari. Saiki ngaji, Sesuk yo ngaji. ayo manut para kiai. Tenanan Go. aku rasane rono kok Nawetu Somanggudi Anadai Fandi Sahri Romanto. Duani kowe. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'an. Sotre di klos. Aku kaget tadi. Ora tunggu begini. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin.
wangi dandan kaya ngene kok ora mulih-mulih. Jane ning ndi yo? Saka njaba mau grenang-greneng. Jane iki ngomong apa to? Kok ngomong apa? Aku kuwi kangen Kakang Wiraprana. Cetane mau lagi ngrasani aku. Yen to kowe iki kangen karo aku. Iso, Kakang. Kandet, Des. Jane sing mung kangen ora mriki kowe dhewe. Terus, Kakang? Aku uga kangen. Kangen kok sampe nindo terus. Saben-saben tanteni sampe malah meceli kayu. Aku kuwi kangen kok, Kakang. Nek aku kudu ngramuke gawe. Meceli kayu supaya kayune mengko garing, lak kena tinggo adang. Oh iya. Upama aku ora kelak meceli kayu. Yen mengko kayune isih teles, banjur kuwi adang karo apa? Bener, Kakang. Ning dina iki aku kangen banget lho Kakang Wiraprana. Wis to. Kowe ora usah kuwatir. Bab perkara kangen, aku jane mono kangen karo kowe. Nanging aku isin. Lah kok dadak isin? Lho mengko yen ngerti perangane para siswa karo yo. Ih, Kakang, kuwi yen weruh. Lah saiki ora ana sapa-sapa. Coba isine wong aku karo sampeyan. Piye balene om? Isine wong aku karo sampeyan Kakang Wiraprana. Dadi anane mung wong loro. Iya. Sawang to. Ndi? Kalau wong akeh koyo ngono. Kuwi dudu wong Kakang. Banjur apa? Kuwi penyakit beras. Padha wae karo aku lan kowe. Iya. Kakang, aku kangen. Karepmu Yo, dipijeti karo direpo Kakang. dibejepi isih jaluk direpo. Ya, Aku watuk lho Kakang. kendet. Ben mari. Ora was lan semelak. Jalaran wong wadon sing tak tresnani saindenge jagat iki ora ana liya mung kowe. Sineksen langit lan bumi yen to wong lanang wong wadon sing bisa ngratoni atiku. Tenang Kakang. Ayen koyo ngono enggak diwiti to Kakang. Kakang Wiraprana, yen aku sanding kawan sampeyan, isine parek tanpa mangan, seger tanpa ngombe. Senajan to kegremisan yo tetep seger Kakang. Apa sing kok rasake? Iku semoga sing tak rasake. Senajana udan angin paribasane, nanging atiku sik ayem. Mergo Ngapusi. saben dina cedak karo. Ngapusi. Isih ora percaya. Apa gotong tas rasa wangi, norak-norok. Aku ora ngerti jare yen awakmu nggawa tas. Lha tas kok endi? Kakang, pijeti. Oh, pijet. Memanismu. Iya. Seneng. Kakang. Angu. Karo ning kasur Kakang. Jalukane iki. Yen jebulane Mbak Marang Kakang.
kapan awak dhewe kelakon sesan urip bareng duwe anak senajan wis sareng kecukupan ana ing desa nanging rumangsa bagya mulya. Bener Kakang. Tertamtu tak bebasan aku duwe mas sing gedene sak gunung anakan. Yen tak kecethek. Padha kok Kakang. Tresnaku sak lumabu sak kreping langit. Mung sampean sing banget tak tresnani. Semono uga janjiku. Yen aku ora kelakon omah-omah karepku. Lho becik. Mbak Yu. Sampeyan meneng bae Kakang. Dipijeti Kakang Wiraprana. Watuk kok. Pijeti meneh. Kakang. Watuk. Watuk Kakang. Ini ya, Di. Ora teges aku mau gangguke sak kloron ora. Nang aku diutus karo Bapak supaya sampean ngadep karo Bapak. Ngadep tekan sampean ditimbali karo Bapak. Ayo Kakang. Ayo bareng-bareng. Adi Wiraprana tok. Oh, Kakang Wiraprana. Yen aku ora, Mbak Yu. Ora. Berarti mligi aku dhewe. Kene bae dhisik. Iya. Kakang. Ya ngono. Pratelane Mbak. Ya wis, sing hati-hati ya Kakang. Ya wis, Di. Aku tak melu. Ya ya, Mbak Yu.
Den. Aku tak mlebu ya. Oh nggih, ana tamu. Monggo, monggo. Apa iya? Apa ora? Kan Dedes, Lho, jenengmu Kan Dedes ta? aku kan Dedes. Bener rek ngono. Sampean sinten? Ah, mosok lali. Aduh. Aduh, busanane, sandangane pating gebyar. Lho, mesti no. Wong sugih, ya aja cerdase, aja cerdase. Ora entuk. Wah. Aku ndemok mase ora entuk. Kowe engkone cedak aku malah udane deres. Aja cerdase. Entuk lungguh apa ora? Oh nggih, monggo. Wis entuk. Nggih. Tak lungguh nek. Monggo. Kaya iya padha. Sampeyan kok dem terus? Napa? Lumrah wong desa mejane ya kayu. Nggih. Lah wong desa nggih kayu ora diplitur. Kayu. Nggih dhuwit. Kayu kawak. Cara saiki ya didol grabah. Alah, nyek sampean. Lho beda no. Beda nek wong kutha. Ngene iki ora kanggo apa. Pripun? Heh. Wong kutha Oh iya. ora kanggo. Ora kanggo to. Lah mejane napa wong kutha? Nek ora Mejane kanggo? yo marmer. Walah, marmer. Mbok rasa ngono, Den. Dan sapa? Nggih sampean, Den. Aku iki jeneng kok Butan Den. Sapa yo? Coba dieling-eling. Dieling-eling sapa? Lho. Ambune ndek jek ketol. Nanti tak ambune. Jajal. Oh iya, Nggih. ambune. Ambune piye? Kecute ora karuan. Tak sikut bledos ya. Minyake rego larang kok kecut. Napa minyake? Minyake. Nyong-nyong. Kaya kakang. Kan Dedes, mosok kowe lali karo aku. Coba to, nek kowe pangling karo kahanane kudune ora samar karo suarane to. Kakang kudu semana. Cocok. Aduh kakak. Kudu semana. Kakak kudu semana. Aduh. Kakang sik. Aja kenceng-kenceng to. Ora apa-apa karo dulure kok. Barang kakang kerangkul kok terus dikencengke. Wih, kakang. Kenapa? Sandangane sampean. Loh, mesti kowe bingung kok. Mas Pices. Aduh. Lah. Mas Kabeh. Ya aja kok kene ah, kok iso. Kebablasan kakang. Rumangsamu. Ngapurane kakang. Senopati Kuda Semana. Kul akule perang ing Pakuwon Tumapel. Senopati. Sing dipercaya sang agung Tunggul Ametu. Wih. Kakang. Biyen murid ning Ponowijen. Iya. Ya ta? Kowe mesti isih eling karo aku. Isih eling wah beda banget kakang. Biyen sampean katon prasaja ya bagus. Ning saiki Saiki katon Wibowo. cocok. Dasar pawongane bagus, Piteksa. gagah piteksa. Ora ana cacate Ora bapak. ana cacate. Senopati Kuda Semana. Iya. Bagus kakang. Bagus. Bagus pinter ngaji. Maksude Glembos rambut jaji. Ora sok sandal. Ora kakang ora. Lembono kok tiba ngebrok. Ora sang senopati. Kowe awet ayu wae. Kakang. Saya gedhe saya dewasa. Ah, wek wadon lho. Wadon lho kakang. Nah ning wit mau mertamu ora ana suguhane blas. Oh iya. Ana piyayi mertamu kok ora diajen. Oh iya, lali kakang. Nek omong-omong tok ya es teh gula batu. Maksude? Omonge akeh suguhane ra metu. Aja kuwatir kakang. Tak sugui. Ora ngono. Apa? Kok ora ngono? Ora ngono. Lah iya arep nyuguhi jumbukan kono kok. Oh. Mbak Yu. Apa tadi? Eh, Ana apa? iki ana tamu piyayi. Tamu piyayi. Sapa kowe? Lho iki Mbak Yu. Siapa tadi? Mbak Yu Sekar. Wis sekarang kae lho. Iya. Sampeyan iku sinten? Lho kok isih urip? Ora urip,
panjang umur. Mesti mawon nggih ngoten. Jenengan Kakang kudu sempurna. Kowe lali karo aku. kudu sempurna sing Iya. biyen murid ana kene. Biyen weli Mbak Yu. Kowe tahu kejegur got tak tulungi ngono. Iya ta. Sesek. Bingung kok. Ndang penganggone kok sarwa gemebiar tadi. Ya wis ada nyekel colong kok. Ora aku ora nyolong. Senajan aku wong ora duwe ning ora tau nyolong. Ya wis ngono apik wis ngene. Tambah ganteng. Yo, Mbak Yu kae mau. Dijaluk disuguhi. Aja kakek ngomong ah, aja kakek ngomong ah. Kalau saya digodhog Mbak Iya, Yu. cacok. Ngomong terus ora metu-metu blas. Ya sabar to, Kang, sabar. Klerak-klerok. Wong desa nane ya banyu kendi. Suguhane telo. Cocok kan? Nah, kok kene. Medhu Kang telane gempi. Ya wis jadi aku tak rampungke leh masak mau durung. Mbak Yu, iya. Jagongi sampean, aku tak rampungke masak kok Mung telo tok mau Mbak Yu. Anane ya iki lagi aku bedol nang kebon mburi kono lho. Kok ana gedang godhog barang kok. Bagiane bopo. Ngomong terus ae. Terus sing ngicipi so apal. Kok galake ngene to? Saiki Kang. kok malih. Telo godhog. Telo. Iya. Jos Digodhog. Kakang. Medhu gempi. Wah. Senopati kok disuguhi telo. Aku kuwi apa meneh kok nglirik ngingeti rabuteh apa meneh demok mangan. Alah. Aku nang kutho kuwi kulinaku mangan roti. Ngopo telo? Piye Kakang? Mangan roti to. Mangan roti. Telo kuwi pakanane wong desa. Beda nek senopati pakane telo. Rasa Ora koyo. ngajeni wong. Ora usah koyo ngono Kakang, ora usah ngolo-ngolo wong desa. Lho, Cuk. Sampeyan mangane apa? Roti Roti saka apa Kakang? saka tepung. Tepung saka apa? Saka telo. Telo sing nandur? Wong desa. Lah, rak wong desa. Wong kutho ora ana wong desa, bongko. Kandhani ngenyek. Yo ta ora? Mangan sego beras saya. Sego beras. Beras? Pari? Iya. Beras saka apa? Pepari ngono kok. Pari sing nandur sapa Kakang? Wong desa lho. Lah. Wong kutho ora ana wong desa, kaliren. Nak kandhani. Aku mangan fried chicken. Walah. Sampeyan mesti ngerti jenenge ora tau ora rasane. Lho, senopati kok fried chicken ki pitik goreng. Lho. Sik, pitik sing ngingoni sapa? Wong desa. Lho. Apa ana wong kutho ora sida mangan fried chicken sampean? Nek tetep ora butuh ngene segene ora ngajeni aku. Enak Suwe ora Kakang. mulai bareng mulai dadi senopati mbok suguhi telo. Lho, ora rasane. Sampeyan rasane pisang tanduk. Alah, paling-paling ya ora enak. Tetep enak. Omahku entek telu iris. Senopati kok mbok suguhi telo rumangsamu. Dijajal sik Kakang, aja maido. Aja meneh kok demok klirik ora butuh aku. Walah. Lah nang desa ya telo. Masane apa? Lah mau meni telo makanane sapa? Ora butuh ora doyan. Lah kok molo-molo? Enak jebule. Amit-amit jabang bayi. Lho ngono kok ngenyek suguhan telo-telo. Aku mau kono mau klirik. Ya. Dungoku karo mungkur kok. Ora apa-apa. Ngomene. Lho ora isin. Lho iki lho, Kang. Hah? Banyu kendi Iso. matane wong. Senopati mbok kon ngombe kendi. Mbok kon ngombe banyu putih. Lah apa, Kang? Kowe iki goblokmu ora umum. Kulinaku ngombe sprit, Kang. ngombe ger. Apa? Ger. Keliru. Bir. Lah iya bir. Sampeyan muni ger kok. Salah. Sing bener? Bir. Lah iya. Coca-Cola. Walah. Apa banyu putih? Tutupe godhong. Seger lho, Kang. Seger Diombe, apa? diombe ning gorokan adem. Alah. Selesai. Macune putih. Apa? Kok aku ndak watuk. Dadi penyakit. Aku ora butuh. Kleru sampean. Lah kok
tetep enak bir karo Coca-Cola. Banyu putih paling yo anyep rasane. Coca-Cola marai ginjel. Alah, Nak banyu putih nambahi ginjel. Lho, sampean nyek arek banyu putih ora enak ombenane sampean Sprite. Arek Coca-Cola. Arek bir. Lah sampean ombe? lah ora ana Coca-Cola. Ayo tokno. Tokno banyune. Ora ana bir wis kadung. Ngenyek-ngenyek telo. Ndak rong tengkel. Jane yo ora enak kok ngelempeng. Lho ngono kok ngenyek. Apa? Dibojo durung. Dibojo durung. Durung Kakang lagi duwe calon. Calon? Apa calonmu? Kakang Wiro. Wiro Prono. Sing bocahe kurung ae. Lho, sing senenge apane? Kakang Wong larat bodine ora mutu ngono. kuwi rak pawaan to Kakang ning rak wonge bagus. Bagus ndi karo aku? Tetep bagus aku piyayi dhuwitku akeh aku sugih. Bagus sampean Kakang. Lah iya. Bagus sampean sithik. Akeh Kakang Wiro Prono. Alah kowe iki keblorok. Kok iso? Sini lho. Tekaku rene ana karepe, Pak. Aku kangen karo kowe. Kangen. Ya. Wis lumrah sedulure kangen. Wis ngene iki api-apian aten. Gandeng aku Senopati Muda Taruna isih Joko, ya. Kowe tak pek bojo. Kowe tak pek bojo. Kowe pisah karo Wiro Prono. Kowe nek dadi bojoku mukti wibawa. Yo, kowe ora mangan telo terus ora ngombe banyu putih terus. Dadi ngenyek terus pamer-pamer arep seneng aku Kakang. Iya ora tak selake aku tak boyong kok. Ning ngene mabel. Ya. Wis tak gelem. Nah, Kowe iki bodol. lah kok bodoh. Senengi karo Senopati kok ora gelem. Hah? Senopati ra ndek dhuwit. Lho, duitku pirang-pirang, akeh banget. Ya. Gelem. Nah, Sebut apane? Sawangen to. pancen sampean bagus. Gagah pideksa. Bener. Tanpa cacat. Ora tak selake. Ning kurang siji. Kurang apa? Kurang ajar. Lho, kok ora. Tolong!